Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Liridhoillah wa liridhoir rasul wa li ijabatil mas'ulu ala hadihi niyah wa li kulli niyatin salihah bi barakatil fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin imamil muttaqin sayyidil ghri muhajjalin at-tahirin kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan katsiratan biidznillah wallahu ma'as sabirin. Amma ba'd, hadratal muhtaram al mukarram, para masyayikh keparang somarawu al mukarram Romo Kiai Haji Sugianto Takmir Musalla Baitus Sholihin al mukarram Romo Kiai Haji Nuruddin Al-Mukarram Romo Kiai Mujtahidin Al-Mukarram Romo Kiai Luqman Hakim Al-Mukarram Romo Kiai Ahmad Najib Al-Mukarram Romo Kiai Sungada Al-Mukarram Romo Kiai Subakir lan sedoyo para kiai para kasepuhan ingkang pono ing pamawas lebda ing pitutur ingkang tansah kula hormati. Ingkang tansah kula hormati ngersanipun Bapak Kiai Edi Nuryanto napa dene saking keluarga besar organisasi keagamaan ingkang keparang hadir keparang rawuh Nahdlatul Ulama, keluarga besar Jam'iyah Nahdlatul Ulama Suriah Tanfidiyah Muslimat Fatayat GW Ansor Banser lan rekan-rekan kita Ibnu IPPNU grup hadrah sing tuturor saking Kaliwulo ingkang tansah kula hormati paring asma Dawaul Qulub ingkang tansah kula hormati lan ingkang tansah kula hormati pemerintah desa Pak Sukenda. Oh ngaten. Nggih. Nggih. Ingkang tansah kula hormati Pak Lurah, Pak Sukenda. Nggih. Piyantune gedhe dhuwur. Ngoten nggih. Piyantune gedhe dhuwur. Ingkang tansah kula hormati lan sedaya pemerintahipun saking RW RT kepareng Somorawuh, jajaran panitia panawung Krida lan sedaya anggotanipun Linmas Beto ingkang parang hadir ingkang tansah kula hormati lan sedaya para rawuh ahli pangaosan ingkang insyaallah dipun rahmati kali Allah Subhanahu wa taala. Allahumma sareng-sareng kula dirikaken menukung puji ngersa dalam Allah Subhanahu wa taala tahmid sesarengan biqaulina alhamdulillahi rabbil salawat salam kita sanjungaken dumateng Nabi Agung Rasul Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingkang kita antu-antu syafaatipun dunya lan akhirat benjang amin Allahumma ya rabbal. Hari ini wis nginjak tahun 2026 etungan tahun Masehi. 2026 etungan tahun Masehi. Nggih, Masehi. Mergo masyarakat kepil mengenal 3 tahun. Siji tahune Masehi, nomor loro tahune Hijriyah, nomor telu tahune tahun Jawa. Masehi, Hijriyah, tahun Jawa. Tahun Masehi diawali Januari, ditutup Desember. Masehi. Hijriyah dimulai Muharram, nggih, ditutup kalian Zulhijjah. Nek tahun Jawa dimulai wulane Sura. Sura napa sura? Otong mriki sura nggih. Pun rada Magelang nggih. Suro. Ngene kula ya Sura. Ngene kula mrika nggih, ngene kula.
Surah sapar mulut ba'da mulut jumadil awal jumadil akhir Rejab ruwah angger cara ngene kula sadran Rajab sadran Rajab Rajab ruwah kenang apa diarani ruwah kayak napa Bu saking tembung arwah bulan ngenjang ada pun Mas mboten usah dianu kula gampang masuk angin Mbah Yai mboten usah kula gampang masuk angin mangke mboten mundhak ora ana sing ngeroki melas nggih melas pun Allahumma sholli ala Muhammad wulan sing apik perlune kula jenengan tilik arwah tilik luhur niku wulan ngenjang wulane wulan ruwah wulan unggah-unggahan nyadran lha nggih nyadran tilik wong tua sing esi ketunggon wong tua mumpung wong tua esih urip wong tua mlarato gendhenga eleko iku tetep wong tua sing tetep kudu dihormati mumpung selagine esi ketunggon karo wong tua lah mengko nek wong tua sampun kapundhut wis bingung bingunge napa lah bingung wis ora duwe wong tua arep napa-napa bingung selagine isi urip hormatono sak mampune sak derajat sak pangkat nggih nggih niku ngenjang wulane ruwah nek tesi jumeneng hormatono sampun kapundhut sampun pecah den ziarahi dikirimi donga jenengan badhe ziarah lenggah sederenge maca yasin maca tahlil ila hadarati khususun ila ruhi khususun ila arwahi sederenge niku jenengan cara para ulama lenggah jenggruk lajeng maca donga dungane napa dungane ingkang dipraktek nanang salat salame Allah kali Kanjeng Nabi lan salame Kanjeng Nabi kabeh kelawan umate napa assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahis diwaca sak ngarepe pundi at-tahiyatul mubarakatus sholawatut thayyibatu lillah assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh assalamu alaina wa ala ibadillahi sholihin faedahe napa cara wong jujuk-jujuk degan cara wong jujuk-jujuk minuman cara wong jujuk-jujuk gelas panganan unjukan saubo rampene jenengan tindak teng daleme wong tua teng daleme sedulur jujuk panganan nganter dedaharan jenengan jujuk ora mung nganter-nganter matur nuwun tapi yo ditemoni karo sing duwe omah sami kali wong jujuk donga mereka ningali kulon jenengan lah kulon jenengan kuping kalih mripat ora iso ngrungokno ora bisa nyawang mereka tapi ngerti yo masyarakat wonten ning Kepil khususe wonten desa kagungan dusun si Cangga wong sing manggon nang alam kubur Bu ngapunten nggih Pak ngapunten Bu ono door prize apa iki Mas sempak niki mah sarung-sarung niki saking masyarakat Pak Lurah saking masyarakat nggih niki mangke kondure acara paripurna nembe dianu nggih mangke nggih niki urusane panitia ngaten nggih pun Allahumma sholli ala Muhammad
Wong sing manggon nang alam kubur, wong tuwa leluhur kula jenengan asline ya kepengin balik maning nang alam dunya. Nggih, kepengin balik maning nang alam dunya. Dasare pundi kok masulin ngomong kaya niku? Dibuka Qur'ane. Rabbi rji'uni la'alli a'malu salihan fima taraktu kalla innaha kalimatun huwa qailuha salatun salam ala taha lillah salat salam ala habibil salat karepmu ora digecek malaikat rasa no dhewe salat ora karepmu digecek malaikat rasa no dhewe salatullah Bitulikur rojab Nabi Muhammad melampah dalu kaya kilat Allah paring iku mukjizat diderene Jibril malaikat salatullah salamullah ala toha rasulillah salatullah salamullah ala sallallahu Muhammad. Lho, wong sing manggon nang alam kubur jane kepengin urip manggon nang alam dunya malih. Mulane barokah peristiwa Isra Mi'raj napa Bu? Salah setunggile napa? Mbah Kanjeng Nabi tindak minal Masjidil Haram ilal Masjidil ora mung niku. Minggal langit siji loro tekan pitu dumugi Sidratul waktu sing singkat peristiwa hebat. Lho niki waktu sing singkat peristiwa hebat tur acara padat hebat acara padat. Maksudnya napa pelajarane? Kula jenengan dikongkon menghargai waktu. Waktune salat waktune ngaji waktune ngrasani sapa meneh ngrasani waktune sare waktune ngaso
Wektune ndres Quran dadi kabeh wis ana wektune masing-masing. Niku jenenge wong ngregani wektu. Lare-lare wektune sekolah, wektune liburan ning aja lali wektune ngaji, wektune salat. Ana donya iku mung sepisan, aja padha lacut nerjang larangan, aja padha lali marang pangeran, wayahe salat kudu kelingan, jenenge menghargai waktu. Lho ngapunten, Allah niku bola-bali wong salwangsul bersumpah atas nama waktu. Wal asri, demi waktu, demi masa. Walaili, demi malam. Wan nahari, demi siang. Disumpah karo Gusti Allah banget Allah niku ngregani lan ditonton kula jenengan niki wong sing ngregani karo waktu. Wektune singkat Bu, wektune singkat. Ya ibu sing lahiran tahun 75 saiki wis 2026 sisan. Kula lahiran tahun 2000 saiki wis 2026 sisan. Yo yang ngrasane aja kaya gue tuli. Senenge dupak sisan. Senenge ngenyak banget. Lho nggih. Ya Allah, tahun swidak, tahun 50, tahun 70 saiki wis 2026 lah iya. Umur digawa turu ya nyatane umure tetep tambah. Awak mung gletak nang dhuwur kasur, turun ra ngapa-ngapa, nyatane ya tanggale mesti tambah, jame mesti tambah, taune mesti tambah. Kuwi sirine wong Jawa, rahasiane wong Jawa, kenapa ana tembung bocah Sukerta dioyak-oyak karo Bathara Kala. Kala nggih. Bathara Kala. Bathara Kala. Sareng niku kan Bathara Kala nggih. Maksudnya nopo? Kala niku nopo? Kala niku nopo? Kala niku rak wektu. Wektu kala-kala kan ngene. Kala-kala. Maksudnya kaya niku. Kalane subuh, kalane maghrib ya kudu kelingan salat wektu. Niki maksudnya nopo? Hari ini kula jenengan model apapun tetep doya ya diuber-uber dikejar-kejar karo napa? Bathara Kala wektu. Awak tinggo ngledak ya dinane genti, awak digawa ngaji ya dinane tetep genti, kulon jenengan nglakoni amal apik ya dinane genti, kulon jenengan maksiat naudzubillah nggih kulon jenengan apa dinane tetep ganti, dina maju dina, wulan maju wulan, tahun maju tahun niku tembunge wong Jawa, wong niku dioyak-oyak diuber-uber dikejar-kejar karo Bathara Kala. Ora ujug-ujug kok ya wis semene umure, ujug-ujug wis semene awake tambah ringkih. Aku ora ngrasani sing lemu-lemu lho. Sing ora ngrasani sing lemu nyatane ora sing kerasang awak yang ngono. Ngapunten, Mbah Kanjeng Nabi kapundhut usia 63. Bu, lha niki ibu-ibu sing teng ngajenge kula sing ayune masyaallah. Ibu-ibu niki umure pun pinten? Swidak pun wonten. Lho, ngati-ati. Israel niku rak malaikat sing tugas sing njabut nyawa. Niki wau kabare Israel pun dugi Kapulaga. Dadi niki. Nggih, soleh niku mundugi mriku. Lah kok capo teng kagungan. Kok ibu-ibu dandan ayu, masyaallah. Israel niku nek nyawang Pak Lurah seneng banget. Nyawang kula ya seneng. Ningali gula ulin esinom cari malaikat niku. Umure si rada dawa. Pak Lurah niki, Pak Sukenda ya paling ora
Yo mergane ketinggalan pun ompong niku nggih Pak Lurah. Oh, lho iki Pak Lurah. Masyaallah niki umure sih rada panjang Pak Lurah. Tak dongakaken tak pujeknan jenengan sing sehat. Sukses badhe jago mali sampean. Oh, ganteng nggih ngoten niku. Wis donga kula selamat waras barokah Pak Lurah. Amin. Lah ibu-ibu ditonton nang malaikat Israel seneng nyawang wong wadon nganggo kerudung kuning. Wong wadon lho ibu-ibu sing kerudunge ireng jenengan pun ngaji yang awake dewek-dewek. Iya aku nganggo jas ireng, ibu-ibu ngagem rasukan cemeng, ibu-ibu ngagem jilbab hijab ireng. Oh ireng maknane napa to Bu? Napa Mas Ulin? Ireng niku maknane anggon-anggon ireng iri drengki ora pareng. Niku pelajaran filosofi lho Bu. Lah jadi setiap yang kita pakai mengingatkan. Jadi baju yang kita pakai, libas, pakaian yang kita pakai, siji libas yuwari sauatikum nutup aurat. Nomor dua risha, napa niku risha perhiasan. Orang mau perhiasan mawon juga nggo penget. Aku nganggo ireng, oh iya berarti maknane iri drengki ora pareng. Oh aku kok nganggo kuning, kuning kunir. Oh kuning lumaku kanthi wening aja kemrungsung aja grusu walaupun sifatnya menungsa wa kanal insanu ajula menungsa niku makhluk sing senengane kemrungsung salat pengine cepet rampung ngenjang bulan Ramadan traweh kadangkala pilih-pilih masjid musala endi sing paling banter ya iku sing dipeloni tapi ini kira-kira ngarang jam sisan ngesuk orang ono maning kadangkala niki ibu-ibu lumaku kanthi wening kanthi rasukan kuning rasukan biru aku nganggo biru atau maksudnya nopo biru maknane bisa ditiru biru guys iki Mas sampean jenengan agak ireng-ireng napa iri drengki ora pareng sing nganggo ijo wonten iki mboten ijo nah Mbak Putri niku ngagem rasukan ijo iki lho jodoh ya ijo wonten nggih dadi setiap yang kita pakai nggih penget ngertos penget Bu pengeling-eling ben ngopo ya kelambi fungsine tangkuran dibahas libas sayyuwari sauatikum nutup aurat nomor loro wa risha niku napa perhiasan tapi ngapunten perhiasan ting Quran dibahas setelah baju niku nutup aurat ora dume 1.1 Shopee ora mung dume murah regane ora mung dume diskon sisan cuci gudang ora mung iku tapi Quran memberikan rambu-rambu kulon jenengan nganggo kelambi libas pakaian fungsi kelambi nopo yang utama adalah tetap nutup aurat nutup barang sing ora pantes diperlihatkan di muka umum setelah itu nembe nomor loro risha perhiasan niku Al-Quran bahas pakaian mulane Quran dikatakan tibyanan likulli syai'in membahas sedoyo perkara barokah Al-Qur'an. Allahumma shalli ala Muhammad. Dadi barokah Mi'raj Nabi waktu singkat padat niku hebat peristiwanipun pelajarannya adalah menghargai waktu. Wayahe salat wayahe ngaji wayahe sekolah nggih wayahe sare nek lare-lare wayahe bubu aja wayahe bubu nggo HP-an wayahe sekolah ngantuk niku jenenge lare orang menghargai waktu bola-bali wong salwangsul supaya menghargai waktu sing nang alam kubur mawon kepengin urip maning mulane kula jenengan mumpung nyawa mung sedela dititipi nyang Allah umur wis 50 sisan, umur wis 60 sisan, nek nderek Kanjeng Nabi usianya 63. Orang mung Mbah Kanjeng Nabi mawon, Mbah Sayyidina Abu Bakar usianya 63. Mbah Sayyidina Umar bin Khattab usianya yo sami 63 antara 62 63. Walaupun secara hitungan beda-beda Masehi dan Hijri ada perbedaan 62, 63 dan 64. Tapi nek Mbah Sayyidina Utsman rada panjang, kirang lebih 82 tahun.
Lah Israel nyawang kula mun nonton tulisane rada suwe. Lih ngapunten Bu, kula nganu teng Jogja niku. Anu nggih sing nggih nggawa mayit napa? Jenazah niku jenenge sapa cara? Krendo. Nggih Mas nggih. Krendo. Ora keranda. Krenda. Nggih. Krenda, krendo nggih. Nggo cara daerah Tegal niku katil. Nah, enci niku. Nang cara ngene iku lah kasuraga. Nah niku beda-beda tapi sami banduso lan sedaya nggih. Niku nek teng kelambu kain niku kan biasanya tulisannya napa? Inna lillahi wa inna ilaihi. Loh, mungkin nek secara wong desa niku nek maca ora pate mudeng, tapi ben mudeng diberikan kalimat yang maknanya sama, tulisannya berbeda. Tulisannya mboten innalillahi, tapi maknanya sami. Napa? Saiki aku sesuk kowe. Wah. Mas, Pak Lurah ngenjang damel. Damel ngenjang. Kelambune tulisannya napa? Saiki aku sesuk gemang aku ngomongke. Saiki aku kok elek banget dongamu Bu. Tapi itulah manusia. Al maut kamislin narojil, sing jenenge mati digambaraken kaya kerambil kaya kelapa. Maksudnya tipe kondur ora kudu kelapa sing tuwa. Nggih, bluluk tipe nggih kathah, cengkir tipe nggih kathah, degan tipe nggih kathah, sing tuwa ora tiba-tiba ya kathah wong ora kena nggo gawe ribut. Israel pun mriko-mriki nyawang kula jenengan, nyawang Pak Lurah sira dawa, nyawang kula sira dawa, tapi nek nyawang ibu-ibu insyaallah 5 menit meneh ta niku maksudnya ganti jam, maksudnya 5 menit maneh nggih. Ndonga kula jenengan diparingi husnul khatimah, amin Allahumma. Ngendikane Gus Koyum dawuh Mbah Yai ngendika wong diparingi husnul khatimah jare kon ngergane waktu leres. Wong sing manggon nang alam kubur kepengine urip maning. Rabbirji'uni, Gusti kula kepengin urip maning nang alam dunya. Ngapa nek wis urip maning nang kagungan? La'alli a'malu sholihan fima taraktu, kula bakal nglakoni apa-apa amal ibadah sing nalikane nang alam dunya tertinggal, ora tau salat, umat cakete musala ya ora tau salat berjamaah. Mula mas-mas lingkungan kula sarankan nek gawe umah aja perek-perek, aja cedak-cedak karo musala utawa langgar, ning sing parek karo kuburan. Lho, umah kok pareke musala, krungu adzan ora gelem mangkat salat kan di berjamaah, itu yo tanggung jawab gede. Lah sing jenenge tanggane masjid musala napa? Kiwa tangan lor kidul wetan kulon 40 omah patokane saking musala. Iki iku 40 rumah dari musola itu dijadikan tetangga masjid, tanggane musola. Usahakan kandi salat berjamaah. Wong sing nang alam kubur pe kepengin ngregani waktu, memanfaatkan waktu sing singkat perlu ngamal kandi sae. Lah kula jenengan masih ada kesempatan iki. Mulane muga-muga diparingi ngamal ingkang sae. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum. Dicatat kalian Allah jenengan mboten krana Allah tindak ngriki masyaallah getun temen. Lu enak-enak yawene awan-awan gawe es. Dungki awan-awan niki ngarepe zuhur enak-enak gawe es, nyetel kipas angin karo nonton TV. Kon jenengan umpel-umpelan ngadeg sisan sing lemprak-lempraka, sing ngadeg-ngadeg niku nek mboten krana Allah niku rugi. Nggih. Mulane diniati krana Gusti, ridhanipun Gusti. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharahum, niku dijogo karo Gusti Allah. Allahumma ya rabbal
Kepengen urip maning jamaah sholawatan api karo tangga sosialisasi wong sing nang alam kubur pengen ngregani wektu malih urip malih nang alam dunya. Allah ngendika kalla wis ora bisa. Innaha kalimatun huwa qailuha. Tembung gembar cerita kaya ngapa wis ora ana gunane. Mulane monggo sareng barokah Kanjeng Nabi Mi'raj menika pelajaran salah satunya adalah kula jenengan ngregani wektu sing singkat. Padet niki ya muga-muga wektu sing singkat kula jenengan urip nang alam dunya diparingi waktu sing berkualitas kagem sangu dunya akhirat. Allahumma ya Rabbal Allahumma sholli ala Muhammad. Niki dari sholawatan kali grup kali wulo nggih kenggal wulo niki kula diweling saking pro panitia kersanipun derek nglarapaken napa sedekah kagem musala. Saking kula nggih mong kula nggawe duit apa ya. Anu akeh banget dadi kelalen delae. Ono. Oh betul. Wih, wonten iki nggih. Cucu. Ono niki pundi panitia nggih. Mlebu namane. Aja sing biru to Bu, sing rada abang. Ya. Nggih nggih. Nggih. Pundi panitia mangke kali sholawatan grup menika Dawaul Qulub nggih. Monggo obate hati niki lho. Monggo sareng-sareng pundi niki. Panitia kotak sorban nderaken mau sholawat menika. Allahumma sholli ala Muhammad. Ala la tanalul ilma illa bi sittatin saumbika ala majmu'iha bi bayanin zukai wa irsi wa istiwari wa bulghatin wa ustadzin wa tuli zamanin kalamun qadibun la yumallu sama'u tanazza' an qawli wa fi'li wa niyati ashtafi min kulli da'i wa nuru dalilun li qalbi majmu'iha bi bayanin zukai wa irsi wa istiwani wa bulghatin wa irsyadi ustadzin wa tuli zamanin kalamun qadibun la yumallu sama'u tanazza qawli wa fi'li wa niyati fihi asabi min kulli da'i wa nuru dalilun li qalbi 'inda jali wa ghairati elingo ta'asil ilmu angin enam perkara bakal tak critake kumpule kanthi pertelo rupane limpat loba sabar ana sangune lan biwu lange guru lan sing suwe mangsane kalamun عن قولي وفعلي ونيتي به أسافي من كل داء ونور
katut goni punika agemane saben wengi lan saben rina kukur sambat saben dina sebab srakae panggede padha mikir wetenge dhewe padha nracak sakarepe dhewe kalamun qadimun la yumallu sama'u sambat padha ngledang padha ngetang-ngetang apa nyawa separan-paran padha nangis ora duwe bondo tegal sawah tinandur kapas penjajah negara raja kaya dirampoki dibegali anteke londo kalamun qadimun la yumalu sama'u tanazza'a qawli wa fi'li wa niyati bihi ashtafi min kulli da'i wa nuruhu dalilun li qalbi jajani wa hayrati la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sareng la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah urip iki mung sepisan aja lacut nerjang larangan jolali marang pangeran wayahe salat kudu kelingan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah derek kiai kanggo panutan le padha ngaji sing tenanan maca selawat nganggo aturan aja jogetan padha ora kesan la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah Kanjeng Nabi dumugi misi sowan Allah kang maha suci nampa dawuh kudu dilakoni limang wektu sedina sewengi la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah la
خلصنا من البلوى يا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله اللهم صل على محمد. Ngergani waktu ora bisa balik maning nggih mboten saged wangsul malih waktu niki lho Bu. Ibu tindak ziarah wali songo Bu, adoh parane nyang Demak Mbah Sunan Kali, adoh parane rada caket jane Mbah Hamid Kajuran, Badal Herwatu, Mbah Khudori Tegal Rejo, jenengan nganti Wonosobo Mbah Muntah nggih perlu nengalap barokah para wali. Wong ngapunten Pak Lurah, jenenge kagungan niku yo waline kathah. Lho niki yo wali Pak Lurah yo nyalon wali kok. Tua nang gili. Nah, wali niku kekasih Allah. Wali saben ngapunten saben desa mesti wonten wali ning mboten kawistara. Mboten dikenal-kenalaken iki lho wali. Kenapa? La ya'riful wali illal wali. Dadi nek kula matur, "Wah iki Pak Lurah dadi waline Allah." Niku memang kula ngenalaken Pak Lurah dadi wali, tapi kula berarti ada kesombongan. Kenapa? Kula mengatakan beliau dadi wali sama saja mengakui diri saya sebagai wali. Kenapa? La ya'riful wali illal wali. Tidak ada sing ngerti wali kejabane kalau DE niku juga wali. Niki lho. Tapi kalau matur setiap desa mesti wonten walinipun ning mboten kawistara. Agar apa? Pelajaran kula jenengan dadi wong aja gampang remeh sapa-sapa, ngerendah sapa-sapa, bisa jadi wong sing dihujat kula jenengan, sing diremehaken kula jenengan, sing dipoyoki kula jenengan, jebule sedaya niku wali kekasihipun Gusti Allah. Bapak-bapak pengen dadi wali jalure wonten nderek kali Mbah Yai Rifai. Mbah Rifai niki mbok Pak Lurah terus saya pengen nyalon wali. Wali ben napa Pak? Ngapunten, Mbah Rifai niku ora tingkatane setara kali Mbah Abdul Qadir Al Jilani Qadiriyah, Mbah Bahauddin An-Naqsabandi Naqsabandiya, Mbah Abdullah Sattar Sato Ria. Lah niki Mbah Rifaiyah. Masyaallah. Mbah Rifai niku diimpeni kali tanggane. Diimpeni kali sapa? Tanggane ngimpi Mbah Rifai niku pun teng swarga. Padahal piyambake dereng kapundhut. Dereng temekeng palastra, dereng pejah. Lah niki bahasa Wonosobo niku Jawa diuri-uri. Kenapa? Mampu membedakan mana orang yang atas, sedengan, rada ngandhap kali kewan. Tapi di Indonesia kan mboten. Itu kenapa? Mati. Siapa yang mati? Orang yang punya pangkat, misalnya bupati, gubernur. Mati. Kalau bahasa Indonesia, beliau sudah wafat, mati ya. Di medan perang, mati. Tersengat tawon. Niku kucing pun mati, kewan yo padha mati nek karo menungso. Tapi ini bahasa Jawa mboten, unggah-ungguhnya ada. Rada dhuwur, kelas ratu nggih, kelas ratu, kelas wong pangkat biyen, misale Ki Ageng Wonosobo, misale napa? Wafat. Mboten wonten sing lebih. Kondur, kaset dan jati saged, palastro saged, rada ngandhap pejah, rada ngandhap sedo, rada ngandhap mati, rada ngandhap modar.
Ya niki. Jadi kelasnya pun beda. Makan pada makan. Pak Presiden makan, ibu makan, kakak makan, ulin makan, bebek pun ikut makan. Bebek kalau bahasa Indonesia kan itu lagi apa dek? Oh itu bebeknya lagi makan. Makan. Tapi kalau bahasa Jawa kita uri-uri mboten. Ibu dahar, bapak dahar. Nggih. Wong biasa yo rada kasar sithik mangan, madang. Madang ben pikirane padang. Ya lah jare wong nek wetenge ngeli pikirane ngalih. Lah nek kon madang ben pikirane padang. Lah nggih, bapak dahar, ibu dahar, Pak Lurah dahar, rada ngandhap sithik. Nedha nggih, nedha nedhi maem, mangan rada kasar sithik, madang rada ngandhap sithik, mbadhok nggih. Ya ono mbadhok ana nyekek kok. Yo kelasnya kewan ya, kelasnya kewan nyosor kaya bebek nih kok. Lah nggih itulah membedakan mana manusia mana kewan atau mana orang yang kita hormati atau sekelas kancane dhewe. Lah niki terus malih aja gampang ngormati awake dhewe. Contoh, ngapunten Pak Lurah, kula tak kondur sik nggih. Kula tak kondur, ya. Kula tak kondur niki kadang-kala. Lah nek kondur badhe napa? Kula badhe siram. Nggih. Siram kondur tindak. Dahar itu untuk orang lain. Wong Wonosobo pantang ngormati awake dhewe. Nggih. Siji, nomor loro, kenapa wong Wonosobo pantang ngormati awake dhewe tapi seneng ngormati wong niku marakna gedhe barokahe. Lho nggih. Walaupun jenengan duwe anggon-anggon, kendaraan omah sisan, nyebute merendah. Monggo Bu, pinarak teng gubuk kula. Pinarak teng sudung kula. Walaupun barang ditileki napa? Omahe magrong. Kendaraane kinclong. Bojone moblong. Kaya sundel. Ngono kok. Masya Allah, tetap merendah. Monggo pinarak teng gubuk kula. Monggo pinarak niki sareng kali kula, kali napa gerobak kula. Lah niku rendah. Ngrendah. Tapi nek urung apa-apa wis pamer, nggih ngapunten. Urung apa-apa wis pamer, ngapunten ngilangi barokah. Ngilangi contoh jenengan lare nembe dilamar. Kan biasanya tangga-tangga desa nggih, tangga-tangga teng dusun sok dadi wartawan dadakan. Kejar info. Hot news ya, hot news. Masyaallah ditakoni tanggane ibune nembe kala wingi misale lamaran lare-lare nembe dol sami lamaran khitbah lamar tunangan. Niku komatur, tanggane takon, "Bu, napa?" Niku putrane napa putrine jenengan nembe lamaran. Oh jelas. Jelas. Dilamar sapa? Wong Jakarta. Pegawe napa? CEO. Nah, ya Mas. Kakek nonton drama Cina. Kaisar telah datang. Niku. Ya Allah. Menyamar ya Mas, menyamar dadi pemulung jebule CEO. Niku nggih, urung-urung wis dipameraken. No, badhe angsal mangke putra mantu siya. Oh jelas. Anakku nek ora CEO ora doyan. Urung-urung wis omongane srogal atau sisan pamer sisan ngilangi barokah. Lho sebabnya contohnya napa? Logikane mawon logikane bae. Ketika wis ana rasa pamer otomatis mundak gengsi. Nek wis mundak gengsi berarti nopo? Apapun dihalalkan, apapun kudu nopo? Mangke nek acara hajatan sing kudune ayam beres gara-gara onten gengsi kudu nganggo sapi. Lah sing mengkudukan sapa? Gengsi. Nek ora sapi ora marem. Halo Bro. CEO nggih. Aja macam-macam Mas. Macam-macam penyamaran macam-macam ya ceone
Ya. Ya, mriko. Pun mriko. Heeh. Nggih. Karo aku manut kok. Wong aku yo tau padha. Kalau cuma dengerin tahu padha. Lah, ngomong. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Sing gede istighfar Bu. Astagfirullahaladzim. Syukur-syukur sing diwaca Sayyidul Istighfar. Apal mboten? Sareng nggih. Allahumma anta rabbi la ilaha wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi nikmatika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta walhamdulillahi rabbil. Apa bae nek urung-urung wis pamer ngilangi barokah. Ibu ndamel griya, ndamel omah, ndamel wisma, rumah wisma. Kok jenengan urung-urung wis pamer, Bu, niku badhe ndamel omah. Karo dimenjep-menjepaken lambene. Badhe rencana tingkat 4. Aku nek ora tingkat 4 ora marem kok, Bu. Akhirnya nopo gara-gara wis pamer kono-kono otomatis mudah gengsi. Wis kadung ngomong tingkat 4 nek ora tingkat 4 yo ora isin nggih. Isin akhirnya dihalalkan segala cara. Utang-utang dilakoni, cicilan mekar dilakoni. Mergo nopo? Gengsi. Cara Indonesiane besar pasak daripada tiang. Angger cara Cilacap ngapunten kegeden empyak kurang cagak. Nggih. Nafsu kedlurung raga sing katempo. Gara-gara napa? Nuruti gengsi ngilangaken nafsu niku nggih ngilangaken barokah. Tapi nek nglembah mana sangsaya ageng barokah. Sifat nggih, sifat sae nglembah mana. Kanjeng Nabi niki lho, ketika badhe tindak Mi'raj minggah, badhe Isra wal Mi'raj. Niku, jadi perjalanan Nabi niki ada keserasian. Satu surah Al-Isra. Belakang Al-Isra niku wonten surah malih. Napa Bu? Niku jenengan neliti Quran. Al-Kahfi. Al-Isra wingkingin niku wonten Al-Kahfi. Niki maknane napa? Ada keserasian, kesinambungan. Menawi surah Al-Isra niku menceritakan dari bawah ke atas. Min tahat ila fuq, dari bawah ke atas. Bahkan Kanjeng Nabi diberangkatkan sak jasade, sak rohe, sak atinipun Kanjeng Nabi. Nih. Komplit. Terus kenapa ayat niku mboten wonten nama Muhammad? Lah niki kan Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailan minal masjidil haram. Kok bi 'abdihi mboten bi Muhammadin? Kok bi 'abdihi? Maknane napa? Hamba. Hamba niku berarti napa? Wutuh. Wonten jasade, wonten ruhe, nggih wonten manahipun. Setunggal. Nomor 2 pelajarannya adalah kulon jenengan supaya ngabdi nyang Allah. Siji. Nomor 2 ngabdi sesuai dengan bidang masing-masing. Pengabdiane santri mados ilmu. Pengabdiane guru mucal. Pengabdiane pedagang dagang. Sae badine kathah ekonomi lancar. Niki nggih. Pengabdiane juragan priwe ngrekut para anak buah di bawahnya. Ben gampang didol, ben gampang sate kanthi mboten dolim. Jadi sudah punya pengabdian masing-masing. Pengabdiannya santri, pengabdiannya tukang son sedaya niki. Yang hadir di sini sudah punya pengabdian masing-masing. Pengabdiannya bojo wadon, nyang bojo lanang. Pengabdiannya bojo lanang, nyang keluarga. Nggih Bu nggih, pengabdiane Pak Lurah yang masyarakat, pengabdiane kiai datang umat, pengabdiane jamaah teng khadimul majlis, pripun carane hormat, tawadhu, takdim, sedoyo kalau mengerti apa carane berjuang, apa carane dadi pengabdian apa niku ketemune sae. Mulane bi abdihi boten bi Muhammadin, tapi bi abdihi berarti setunggal. Kanjeng Nabi berangkat sak jasadipun
sak rohipun, sak manahipun. Nomor 2, kulun jenengan ngabdi nyang Allah. Nomor 3, kulun jenengan mengabdi teng masyarakat teng umat sesuai profesi dan bidangnya masing-masing. Pengabdiane ibu teng lare-lare kudu sabar. Meteng 9 tahun, ibarat 9 bulan. 9 bulan 10 desa. 9 bulan 10 bulan. Bener? 9 bulan 10 dino. Nggih, 9 bulan sempurnane Bu. Sempurnane niku. Tapi kula niku mbok wonten ingkang sami kali kula. Prematur kula, Mas. Wonten niki mboten? Mas, jenengan sing prematur mboten nggih? Kula niki prematur. Urung wayahe metu-metu. Lah ngapa sih Mas? Sumuk. Nang weteng sumuk. Bayi metu kula 7 tahun ceprot bayar. Kalau karepe ngomongin tahun tahun anyar nggih Bu nggih. Dume tahun baru 7 bulan nggih kok dereng ngopi wau kula dadi ora fokus. 7 bulan metu sreset bayi metu mecodol. Wallahu akhrajakum min butuni ummahatikum la ta'lamuna syai'a. Bayi metu saka wetenge biyung, semua kita sama. Sing siki bayi gede dadi presiden Pak Prabowo. Sopo meni Prabowo? Saiki ageng dadi Pak Presiden Pak Prabowo. Kemudian wonten sedaya para pejabat ageng, biyen sami napa? Sami-sami rupane bayi. Ya asale Kang kowe ora gedhe langsung semono gedene mboten. Bayi metu saka wetenge ibu la ta'lamuna syai'a, tapi bisane bocah dadi ngerti apa-apa ya saking pengabdiane ibu 4 wulan 7 wulan nggih Bu nggih. Wonten mboten acara teng Wonosobo ngaten niku? 4 bulanan ngapati, 7 bulan mitoni nggih. Kok mboten ngundang kula? Lho, 9 bulan sempurnane 10 dinten medal, let 7 dina diberi nama. Itu kewajibane wong tua, hak anak. Sampai 7 hari lahir anak ndak beri nama, anak saged nuntut dunia akhirat. Karena apa? Niku kewajibannya wong tua, haknya anak. Jeneng rasa angel-angel. Ulin nuha. Quran lho Bu. Inna fi dzalika laaya liulin nuha. Nggih. Nggih, Quran surah napa Mas? Inna fi dzalika laayatil liulin. Surah napa? Toha 54, Toha 128. Ulin nuha. Ning kalimatnya rak ene double ulin nuha. Lah nek nderek dawuhe Mbah Mun Al-Maghfurlah Mbah Maimun Zubair, Mbah Mun ngendikan ngaten, endi wong tua kepengin diparingi rezeki gampang teng lare-lare niku ketika memberi nama, bocah arep dijenengi sapa? Melu karo jenenge ibu lan bapake. Bayine metu lanang apa wadon? Oh wadon Mas. Metune wadon, wadon, anak cewek, anak perempuan, melu tang asmane bapak. Huruf depane bapak, anak wadon, anak lanang teng ibune. Huruf depan ibune sing dipakai huruf depane lare. Contoh niki contoh. Bapakipun Maryanto. Metu anak wadon Maimunah, Maryati. Maryati, Maryatun, Markona, Maimunah. Nek Maimunah niku nderek asmanipun garwane Nabi. Wonten niku, Bunyai Maimunah. Garwanipun Kanjeng Nabi. Salah satu garwa Nabi, salah satu ini pun Bunyai Maimunah. Niku nggih. Niku saged Maimunah, Maryatun, Maryati. Sopo Margotun? Ini. Niki nggih. Niku nek anak perempuan teng bapak. Ibu asmane sapa? Siti Tsunami. Contoh. Siti berarti Siti nggih, Siti sing dipados, Siti S. Berarti anak lanang yo S. Oh Mas, S. Sogun.
Slamet, solihin, solihun saged. Sing rada modern ya saged terserah sapa. Es salmon. Sarno saged, sing penting karena napa? Mbak ibune asmane Siti ya anak lanang es depane es niku saged. Niku nek ngendikanipun al-maghfurlah Mbah Maimun Zubair. Karepe napa? Ben bocah diparingi gampang rezekine tabarukan karo asmane wong tua sakloron. Niku nek cara ilmu Jawa, niki sandamel ilmu Jawa nek jenengi bocah dipundhut saking huruf 5 aksara. Hono coroko niki patokane. Ho ha hi hu termasuk kula ulinuha kan a i w o ulinuha u en nah ya Mas narto saged narji saged sapa noto suwiryo saged en sing nggih hanata teh sapa teh tanto saged temon saged teh niku nggih saged hana hitune ngono hana cambutan tak cak nggih cak sapa cek Cahyanto Cahyati saged hana er karo ra rero terserah kr Rasyid saged wonten nggih Mas Rasyid niku gampang rezekine Mas nggih tapi nek wis akeh rezekine undang nyong Kak saged napa niku nek cara patokan ilmu Jawa sing dipundhut hono caraka. Tapi kembali ke awal apapun siapapun namanya itu sing penting dawuh Kanjeng Nabi berilah nama yang baik karena nama adalah doa. Asmo kinaryo Japa jeneng sing apik terserah. Cara Jepang ya kena ngono. Bocah dijenengi arigato. Ya saged Naruto. Iya saged monggo sing penting jenenge bocah maknane jenengan kudu weruh anakku tak jenenge sapa doaku apa karena nama adalah doa yang disimbolkan nak kowe tak jenenge ulinuha ben ngopo ben dadi wong sing berakal oh ngaten nggih kula takon karo bapak mak kula dijenenge ulinuha artine wong sing berakal ben kersane ya ben kowe dadi wong sing utek ini ku kalimatnya rada kasar ngutek ngono niku sing utak-utake bapak nggih nderek mawon niki nggih berakal berilah nama sing apik nama adalah doa setiap bayi sama lare-lare niki sing dodolanan sendal terus napa niku lare-lare niku semua kita sama biyen bayine Pak Presiden yo sami bayi biyen bayine Pak Dandim ya bayi Pak Bupati Pak Afif biyen yo bayi semua kita sama bayi podo bayine podo-podo orang ngerti apa-apane bisa ngerti apa-apane mergane pengabdiane seorang ibu nang wetengan lahir dienong-enong didongane sing apik tak lelo cep menengo anakku cak nggih nggih mulane kula jenengan donga nyang Allah muga-muga detik menika bulan menika awal tahun Masehi menika sing apik sing sae ben diparingi husnul khotimah catet Bu ben diparingi husnul khot nomor 1 nglanggengaken maca tahlil baleni langgengaken maca karo masak la ilaha illallah rada kepaduk la ilallah dadi lidah terbiasa maca la ilaha illallah dadi wong tahlilan aja pas nang acara mawon rutinaken lidah kula jenengan sare apa turunan ngeleleh kepena nggih niku ya karo wiridane la ilallah la ilaha illallah bro cecek padha pacaran la ilaha illallah niku niku nggih kemudian sing nomor loro usahakan seneng memudahkan urusane uwong ojo gampang repoti uwong apa maning merugikan uwong kaitane napa malih perkara utang ana mbah utang 20.000 jare nggo tumbas beras dilala pas nyaur ibune ngendikan wis to mbah dipeto mawon nggih mbah mawon niku berarti memudahkan memerdekakan rekasane uang niku semampu kita sak derajat sak pangkat sing nomor 3 seneng aweh daharan kanggo uang
Kenapa? Wong mangan, ngapunten, wong dahar, wong mangan nek awak wetenge isi, awak kuat nggo ibadah yo kepenak. Nggih, nggo nyambut damel yo kepenak. Kenapa? Wetenge isi ana tenaga. Jenengan masak ayam pitik rada cilik. Dilalah meriang. Pitike dibeleh disanteni tangga-tangga ora ketang sak mangkok yo banyu tok lisan yo ora lah yo no ceker-ceker yo ora ketang sayap-sayap ora ketang rada akeh yo tahu tempe yo ning ono daginge sithik-sithik nggih. Nah niku awe daharan awe unjukan jajan-jajan teng tangga kiwa tengen amalan sing kados niku amalan sing pripun? Amalan sing disenengi diparingi gampil paringi husnul khatimah. Tiga nggih niki nggih saking Gus Qayyum Lasem dawuh wong diparingi amalan rupane gampang pejah ingkang husnul khatimah setunggal lidah kula jenengan terbiasa maca la ilaha illallah. Nomor kalih duwe amalan memudahkan urusane wong dalam rangka kebaikan. Aja wong nyolong direwangi. Dume, aku wis amalan gawe kepenake wong. Lho sapa kae wingi ana wong maling ayam tak rewangi. Wong maling ayam kok direwangi, Pak. Maksudnya dalam hal kebaikan, ana wong rekoso ning dalan melu ngrewangi. Ana wong utang 2.000, 3.000, 5.000, 20.000 sisan, 20.000 nggo tumbas daharan, nggo tumbas beras, jenengan duwe rasa empati simpati to dibeto mawon mboten usah. Nggih. Niku nomor kali. Nomor 3 seneng sang semua awe daharan unjukan jenengan tindak saking pundi kondur biasanya rak beto jajan saking Cilacap kondur beto keripik tengiri kerupuk umpamane jenengan tindak saking Kudus beto dodol jenengan tindak saking Jogja beto bak pia patok saking Demak beto jambu saking Dermayu beto pel Ndra mayu misale king mriko ora ketang sak buah, rong buah, ora ketang sak apa ya? Piring cilik napa? Cara lambar napa niku? Nggih. Lemper. Ya ora ketang pira-pira lah wong jenenge wong ora nek wrata ya rembutan saged. Diwratani sedaya nggih ya sak mampune, sak kadare. Ngaten nggih. Sementing kita ati punya amalan mukminun katsirus shadaqah. Wong iman sing duwe amal ngada-ngadaken sedekah. Amin Allahumma ya rabbal mulai sholli ala habibikal mustafa sallim ya rabbi ala nabiyyikal mujtaba sallim ya rabbi ala nabiyikal mujtaba مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى محمد وابا بكر الصديق خير صديق سيد الخلفاء نرجو من فضل المولى أدائم لنا بشفاء مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى ولنمدح محمد عمر ابن الخطاب مبشرا بالجنة وبعدل شاهرات نرجو من بدل المولى عسله فيه حالنا مولاي صل على حبيبك المصطفى
سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى واني لم دع محمد عثمان ابن العفاني كنز الحياة والإيمان ومشتاق عفا نرجو من بدل المولى يقضي هوائجنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى وإن لم دع محمد إرمل عليه حيدر سحر النبي الولي وسيدا رفعا ترجو من بدل المولى فرج به أمنا مولاي صل على حبيبك المصطفى سلم يا ربي على نبيك المجتبى سلم يا ربي على نبيك المجتبى البشير النظير والسراج المنير البشير النظير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه البشير النذير والسراج المنير البشير النذير والسراج المنير سيدنا محمد صلى الله عليه صلى الله عليه اللهم صل على محمد. Bahkan Kanjeng Nabi juga diparingi pelajaran kalian Allah. Langit cicitakan pitu teng kitab surah Nabawiyah Mbah Syafiur Rahman Mubarak Furi. Langit cici tekan pitu dipertemukan dengan nabi-nabi senior. Piantun sebelum Kanjeng Nabi, Nabi saderenge Kanjeng. Langit cici niki teng Mbah Syafiur Rahman teng surah Nabawiyah. Langit cici Nabi Adam, langit loro Nabi Yahya, Nabi Isa. Langit ketelu Nabi Yusuf, langit kepapat Nabi Idris, langit kelima Nabi Harun, langit keenam Nabi Musa alaihissalam, langit kepitu Nabiullah Ibrahim alaihissalam. Nggih, pelajarannya napa? Bahkan Kanjeng Nabi dipertemukan dengan para leluhurnya. Sami kali kulon jenengan ojo ninggalaken para luhur, ojo ninggalaken sejarah. Mulane wulan ruwah ngenjang, wulan sing sae sanget ngetilik wong tua ingkang sampun pejak, ingkang sampun kapundhut, hormatono kanthi lantaran
donga. Dadi menyang kuburan aja mung gawa banyu patang gendul tok. Kadang kala mangkat mari kuburan mung rujuk. Ampurane Pak, nyong ora bisa ndonga. Iki banyu bela ya, patang gendul, patang botol ya Pak. Rujuk. Kuwi anggere mayite moni gelem moni, terus nadul. Pilek aku pilek. Wong sing mangguna ngalam barzah kepengin kiriman donga, nggih. Kiriman apa? Donga. Mulane niki hormatana wong tua sing sampun pejak lantaran donga. Nomor loro, pakarte sing apik mergo obah sapola kula jenengan ditonton karo para luhur. Nggih Bu nggih. Mulane monggo wektu sing singkat niki nderek Kanjeng Nabi pelajaran wau singkat niki sing sae. Nomor kali leluhur aja mbok tinggalne. Wulan ruwah ngenjang, wulan arwah nggo ziarah. Tapi kula nyuwun ziarah Wali Songo Sunan Kalijaga Sunan Ampel Surabaya sisan top. Tapi ngapunten aja arep barokah wali. Apabila kula jenengan dipengpengno rono-rono adu-adu tapi jenengan ora semangat ziarah nyang kuburane wong tuane dhewe. Nggih, usahakan wong tuane rumiyin rampung, diambahrin sedaya keluarga rampung, nembe badhe teng Cilacap ya kena. Umpamane Purwokerto Karanglewas Mbah Makhdum Wali saged rada ngulon sisan Cirebon sisan ngetan sisan ngalor Sunan Kalijaga rada ngidul sithik Mbah Sunan Pandanarang Bayat Klaten. Pun mriko paling ya pol-pole njaluk sugih Pandhanarang aja ya Bu njaluk nyang Gusti Allah. Lah perkara kita tabarukan ngalah berkah panggenan wali tapi nyuwun nyang Gusti Allah. Dulu sempat dilarang Nabi perlu ziarah. Kuntu nahaitukum an ziyaratil kubur. Kenapa? Len njaluk do nyang kuburane. Jeng Nabi mboten remen sing kaya niku. Aja ziarah sik. Kenapa? Iman urung kuat. Iman urung siap. Kenapa? Rata-rata memang pada maring kuburan tapi jebule njaluk rong nomor buntutan. Mula sing kaya niku diberesi dulu. Niat dibereskan. Sing salah dudu ziarah, sing salah dudu kirim dungane, sing salah dudu Fatihah, sing salah dudu kirim arwah, mboten salah. Sing salah adalah kulon jenengan kadang-kala ngibadah niate salah. Niki nggih, ngibadah niate salah. Lho nggih, ning kono ngopo wiridan. Ya sae. Sapa mau wiridan ora sae? Sae sanget. Tapi niate kadang-kala napa? Wiridane coklan tasbih, fulus. Tanpa fulus mampus. Oh wiridane mompas mampus kok nggih. Ngapunten wiridan ya sing apik-apik, niate sing apik. Mulane luruskan niat. Nggih Bu nggih. Teng pundi mawon salat luruskan niat, ngaji, ziarah niate sing apik, sing sae kabeh ditonton karo Gusti Allah. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas shiratal mustaqim shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Tesih wonten acara pembagian niku napa niku? Niku arep niku 5.977.000 rupiah. Muga-muga barokah. Badhe niki acara niki tesih wonten acara lentunipun mbok menawa bejo. Mbok menawa bejo neter bejane awak. Nggih, ngapunten niki wekdal pun cepet niki badhe terasan wonten Kebumen perjalanan 2 jam. Niki kados rada telat mriku ora apa-apa lah. Nggih, muga-muga saged panggih malih Mbah Yai. Nggih Mas, Mbak Lurah, Pak Pung kula ngapunten senenge gojek guyon nggih pangapunten nggih. Semoga-moga sehat selalu. Umpama maju maning ya diparingi seger waras. Kuat, sabar, barokah. Nggih, lan sedaya masyarakat kagungan godhong laban godhonge layu kagungan I love you. Matur nuwun nggih. Pangapunten matur nuwun sound system operator sedaya kepangapunten ingkang kathah dapat kula pangapunten niki ndongorin Mbah Yai nggih. Ndongorin mangke wonten acara door prize monggo. Mbok menawi bejo ya alhamdulillah.
umpama ora nampa ya aja ngresula. Mbok sesuk sapa ngerti balik kangkene nampak rezeki sing luwih kathah. Alhamdulillah. Monggo Mbah Yai bareng mboten. Borongan. Mbah Yai mawon. Mbah Yai mawon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Monggo sesarengan nyuwun dumateng Gusti Allah mugi ilmu ingkang pun paringaken kita keparingan barokah manfaat hakal dunya minal akhirah. Allahumma amin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala bibina wa syafina wa durina syidina wa maulana Muhammadin syidil awal wal akhirin wa sallim radhiyallahu ta'ala tabarakam kulli sahabat Rasulillah ajmain. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan syakiran hamdan naimin hamdan yafi ni'amahu wa yukafi majidah ya rabbana lakal hamd kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin salatan tunjina biha min jami' ahwalina wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami' syi'at wa tarfa'una biha 'ala darajat wa tubalina biha hasal hayati min jami'il khairati fil hayati wal ba'da mamat. Allahumma ighfir lana dzunubana wa li walidayna warhamhuma kama rabbayani shaghira wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wa innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ya ghani ya hamid ya mufti ya mughith ya rahim ya wadud ani bihalan haramika bi ta'atin an masyiatika wa bi fadlika masibak. Allahumma ya min ahli la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah wa min ibadika sholihin wa min ibadika muttaqin innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma rizqna sa'adah wa salamah fid dini wad dunya wal akhirah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa salam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Suratal ladzina an'amta 'alaihim. Ampun kesesok kondur barangkali door press menika